Senggane piye? Cie. Uduk. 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 Aku main kuwi kok. Aku krungu lho. Ngene piye? Kentul ngono. Awe iki nyanyi kok ngrungokke senggaan. Lah ya ono sing nyelehi sapa ta iki ya? Lho, ora wae udu aku kae sing ngrebab kuwi sing mriki kentul-kentul. Kowe apa? Udu. Pengen kowe? Ora. Dadi wayaning mangsa kala wancine sampun dungkap gara-gara Petruk sowan ngersanipun para pepundhen pinisepuh mitra kawruh Mudha Werda ing sami lenggah wonten ing Sinduarja Ngaglik Kabupaten Sleman dalu menika kelurahan Sinduarja ngawontenaken tasakuran tanggap warsa yuswa 73 warsa dumadinipun Desa Sinduarja. Matur sembah nuwun dhateng menipun ing piranto ing pakurmatan Bapak Lurah lan sedaya staf pemerintahan Desa Sinduarja utamanipun panjenenganipun para bapak-bapak panitia ulang tahun Desa Sinduarja ingkang sampun kepareng nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo wancine wis akhir Oktober iki mau kabar-kabar suwang-suwing sing tak tampa wis ana udan sing teka alhamdulillah. Jogja udan. Ora ketang ming disirami ning wis dadi gawe lega merga samenika siang menika panasipun luar biasa. Ngantos 37 39 kadangkala sampun ngancik 12 derajat Celcius menika sampun mujudaken piye saiki dadi ngerak panas 39 wae do sambate ngaruwara mlaku ning aspal dadak nganggo sepatu nganggo topi. Monggo menika miturut ulah agama menika tasih dereng sepintena sakpra 180-ipun malah langkung sakpra 1000-ipun panas neraka. Mula padha digatekke. Aja do sembrono panas sawan ngene iki le do sambate sing ngaruwara ndena sunek ora do gagas sunek pakartine ditimbang ana ing ngersaning sing kawogan medeni. Nggih, ning ya wajibe dieling-eling merga pripun malih wong sing jeneng wong urip menika ning nitaken Gusti Karya Jagat. Nggih, matur sembah nuwun. Sematur ugi Bapak Lurah ingkang sampun kepareng mimpin dhateng Kelurahan Sinduarja ngantos sakmenika ngancik ing akhir pimpinanipun samangke badhe wonten samangke badhe telas wonten ing tanggal 22 November lan badhe wonten pemilihan lurah malih. Kula namung saged nderek ndedonga, kula namung saged nderek muncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantram rahayu. Kunjuk ngersanipun Gusti mugi-mugi Bapak Lurah samangke menawi nderek pamilihan malih kula suwunaken supados pikantuk suwanten ingkang kathah lan samangke saged mimpin Desa Sinduarja mriki langkung sae tinimbanging sampun kelampah. Pokoke nganu bae, Pak. Menjenengan menika pokoke angger dalam hati menika ujar. Ora ujar ora kaul sunau dadi meneh nanggap wayang meneh. Niku mesti diudaneni karo sing gawe urip. Mergo panjenengan wis dedono, dana rasa kagem piyai ing semanten kathahipun. Dana rasa menika damel remen, dana rasa menika damel bombong, dana rasa menika damel bungah.
Dadi dana iku ora mung cukup nganggo dhuwit. Dana menika ya dana rasa, dana boga lan sak piturutipun menika kathah sanget pitanganipun. Ning nong nembang. Saiki ming dhewe. Wis ora ana bintang tamune wis dulehke karo panitia. Ming cukup limbukan tok mau tenguk nang kono suwe banget ki ya ming mergo arep mbok menawa tak jak gara-gara. Golek tambahan. Ya wis ben tak tandangane dhewe. Mbane dikae-kae wong dipikir-pikir isih tekor iki rumasane pasake. Wis ana trontong-trontong sulaking pepadang mawawan jebul ming sak pro telu. Wah, cilaka. Wis nggo bayar Lisa entek. Sing wis ben ra apa-apa. Tak dadekke laku tumraping wong ulah budaya lan ulah seni. Wis ben pokoke esuk taun 2020 dijoli sing luwih akeh. Sing amin mesti ming wiyaga. Apal kok aku anggere dongaku apik amin amin. Ning garayu kanca-kanca serkileran. Amin amin. Ning nong. Lumbung desa protane padha makarya. Balungan Mas, yuk. Ayo di Bunang. Ayo yuk. Ambang. Gender penerus. Bareng. Lagi makler iki gender. Desa tembang kaya ngene wae nek diunekke penake ra jaman-jaman ndaipun nek karo mangan saya enak ngrungokke tembang karo mangan karo ngombe wedang lumbung desa protane nentok dentok entang tok ngene nang ayo di wah ya wis arang-arang diunekke ya wis suwe banget ora dadi ngerteni karo para lenggah para rawuh. Saorarane tembang kaya niki sing prisa ki kira-kira penonton wayang sing umure 80. Lagi ngerti tembang kaya ngene iki. Nek sing 50-50 medhun ki wis nyatane mau Pak dukuhe tak pikir yuswane ya wis meh 80 ya liwung. Ah ya wis. Ya wis ora dadi ngopo ya wis umbraking jaman manyen ya kaya ngene iki. Neno ya Mbak Yuku Mbak Yu Prastiwi sehat wis pading cahyane bar keserang pes anu lho apa penyakit tikus kuwi lho heeh iya yo Yasu ra sura ore
Begitu tak seseke, cek dadang cek dene tanding ngono. Arepe karep kiprah. Yo. Ora kok ya, Reng. Ya ngono kuwi jenenge ora anu kok kudune latihan sik, lek latihan ya apa kaya arep turnamen wae. Ngono kuwi iso. Nek mbiyen cara mbiyen malah iso. Wong mbiyen ki ora tau latihan ning malah kompak lho, Truk. Ora latihan kok iso kompak. Payu soalé. Ha iya. Oh iya, bendina ya padha karo latihan. Gong, dalem, Pak. Truk. Ki apa jenenge Mangayu Bagya tanggap warsa Sinduarjo. Sing kaping 73. 7 tambah 3 ki 10. Oh iya. 10 ki oke-oke angka. Heeh. Nek cara wong main jeblok. Ha iya. Bener. Paling oke ki 9. Ning ora apa-apa. 73 ki 10 ki saka tembung 10. S. Artek-artekke apa kuwi senengane kok areng ngartekke ukara lho. Ya nggo ngiseni wektu kok jarang. Mangane mung meneng wae. S tegese semoga tetep ayem tentrem. Ya elok Desa Sinduarjo. P. Pemerintah desanya ramah tamah. U. Usahanya luar biasa. L. Lembaga-lembaganya tertata rapi. U meneh. Usahanya tetap luar biasa. Kok usaha terus meneng lho, cerewet ling ngarang ki angel. H. Hari inilah hari ulang tahun Desa Sinduarjo. Wah, sepone saiki Sinduarjone. S. Sukses dalam segala hal. I. Inilah Desa Sinduarjo. N. Nasionalismenya tinggi. D. Dedikasi. Waduh. Nek di mesti dedikasi ya, Gong. Dedikasinya tinggi utawa depan belakang sama kuat. Sindu. Usahanya luar biasa. Usahanya nah. Wong ora liya saka usahanya. A. Asa-ase-aso. Anggere atibane asa-ase-aso. Asa-ase-aso-asu. Ha iya. Asa-ase-aso. Ya. A. R. Wah, rada angel iki, Truk. R. R. Oh, sik ta. Tak bandem watu lho kowe. R. Rajin semua perangkat desanya. J. Jalankan perintah atasan. Wow. Jangan jalankan perintah bawahan. Iya. Jalankan perintah atasan. O. Alah. Begitu indahnya Desa Sinduarjo. Apik tenan ya, Gong. 73. T. Kota Artek, aku tetep bisa kok. Arep takon apa aku tetep cerdas terus. Ya, 73. T. Tanggap dalam semua hal. U. Usahanya luar biasa. Ya. J. Jalankan semua perintah atasan. U meneh usahanya luar biasa tetep, Bang. H. Harus tetap setia pada Desa Sinduarjo. 73. T. Tinggi. Cita-citanya mewujudkan Desa Sinduarjo yang gemah ripa Lojinawi. I. Ikatan persaudaraan semakin kencang. G. Gudeg. Wolo. Golong gilek manung. Ora dipancing-pancing ora. Ya, sapa sing arep kepareng nembang? Ya Mbak Ayu Purwalestari ndak ora nyambut gawe.
nembang Mbak Ayu arep kok nembang apa? Aku kok kepengin ngrungokke apa jenenge mijil ketoprak. Ya ta, Tru? Ha iya. Ya tinggo. Tombo kesel. Ha iya. Ayo Karang mijil ketoprak. Ya Karang. Ae. Kepenak dirungokke kok ya, Tru? Ha iya. Neno. Wah, penak iki. Mijil ketoprak M. M. Prei. M kok prei. Iya. Slendro napa pelok? Pelok. Oh, slendro. Wah. Nantang iki slendro apa pelok? Neno. Oh, kok tetep pelok. Neno. Ora iso rasa to ning angel wis kok. Ayo coba yang apa? Kirongane ya kudu apik ki engko. Cang gorengan ati wolak-walik kosong. Malu aku malu. Yo lagu pop dislendrokke ora. Ya. Ya. Corleng. Ha iso ora kuwatir nek penggerong loro kuwi slendro pelok beres. Maya apa iki santinet rambut. Iso aku. Oh iya iso. Heeh. Ya. Ki eneng pamundutan lagu terus saka sapa? Saka dulurku lanang etan kono Putut Wijanarka. Wo. Nyuwun lagu lega Pak kangge Pak Dwija Kangka. Waduh.
tak tak dung dang dung dang dung dang. Apa kuwi? Lagu lega? Ya ora iso jeneng ai. Sajake do streaming iki sajake. Ya wis ora apa-apa. Ya coba saiki genti rangkepe. Ya, sapa? Genti kalkun terus, kakung. Kakung, heeh. Kakung kok kalkun. Barang nek omongi banter kleru. Sapa? Katno. Ya. Ya menajar slendro. Nek ra iso sirahe dingerna. Ya. Sing dinger iki gendere kok sirahe ora. Sirahe iki slendro pelok e. Kados. Wah, cancase. Gusti. Hop, sik baleni. Sing gerong Tatin Neti karo wis loro kuwi wae. Oh iya. Slendro wae. Ayo kaya ngapa? Kok kaya ndak rapi gemrunggung. Ya. Ya. Baleni saka ngarep karno idak modar kok. Kok kejembang togo karo plola. Gelelenge ra jamak-jamak. Kados. Dos kalih, Pak. Gusti. Tambah tiwi. Ayo geroke belajar. Sampun tengah patri sangaleng. Lho, kok slendro? Kok pelak. Ayo arang coba njajal. Yuk. Sampun tengah ratri. Ya. Meminta. Apa? Markita. Meminta. Rungoku Markita. Ora toyo wis aneh-aneh kok. Ya. Pangin tening penggirong telu wis kebek ya Reng. Wah, kebek-kebek kabeh. Telu kebek-kebek kabeh. Iki sing susah wis mulai kebek kok terus. Iya. Jombang Jogja Solo ngono wae.
telat. Ya ora apa-apa. Senengane nek do telat do meneng wae. Ya. Gusti Citreng janji ya apa citreng janji nuwun iki mau jane pamundutan saka penggemare Pak Katno sing saka Jakarta. Wo. Oh to. Lanang apa wedok? Ambo nang tulisan ora ketara lanang apa wedok. Fotone ra ono. Fotone bringosen. Oh. Ning kok bengesan. Ampun Pak Karno ya senengane sih bangsa kaya ngono kuwi ya ora ngerti aku. Iya. Pamundutan Mas Katno diaturake sesuk awan jam 09.00 ditransfer terus. Oh. Obat batuk. Transfer kok obat batuk ora. Ayo gentinan. Ya. Ki mumpung sing padha mresani isih lumayan terus. Heeh. Streaming ya wis isih ngancik. Tak hitung saka kene iki 35.000. Wo. Streaming kathok siji 35.000. Ana sing ngebel barang iki. Oh ya, tak bukake. Wido ngopo? Wido ra turu iki lho. Sapa iki? Kanca-kanca. Tak lemeke kene. Ayo Nes, kowe genti Nes, jumeneng Nes. Ya. Wah, jarike iki jan anu ya apa jenenge iki cara jaman semono jaman kuno banget jarike iki. Heeh. Luwuk-luwuk. Sikilmu kok saya cendhek to Nes. Udah ngerti niki Pak. Oh, tak sawang saka mburi kok kaya Soale saya meger. ora. Oh. Jan tenan. Aduh salah. Saya gede. Sikilmu ki kaya ora ndek dengkul. Moko gak saka kemiri tekan dhuwur ki pupu kabeh. Iya wis sembuh wae. Iya wis semen nyatane. Wong wedok ki ora perlu dhuwur kok. Gong, cendhek wis iso merak ati. Ayo. Yo, arep nembang apa? Diaturake para lenggah. Heeh. Wedane ki truk sing lenggah jan isih wah nganti suk-sukan. Lah mendho krungu ki penontonku akeh mendho krungu ki. Kang Karo Putut ki men krungu penontonku akeh banget ki. Wedan ana lungguh sing ana lungguh. Kono lungguh aja susukan. Heeh, ya. Ngaturke apa? Apa Nes? Napa nggih penake? Engkang gayeng. Oh sing gayeng yaene kok ting klenyit. Sing gayeng ya ring sing gayeng ring. Oh nggih. Kula pengen pelak. Oh ya, ha. Padha. Pelak 6. 6 Pak Geter. 6. Aku ya pengen pelok. Kae kene wae.
Ki sapa iki? Iki dalang-dalang do prei iki do ngopo to? Ra krungu. Ya. Dina Minggu nggih. Nah, ayo. Aku ra selo Minggu. Liyane. Dina Minggu kang tak ante wedo entuk bakmi ya wis ben ora apa-apa. Dina Minggu kang tak anti Tina janjine didamoni yuk. Soale kowe iki anggere jare bojomu kowe iki anggere bar mangan budhek. Pinter neng kalasan. Apa kok? Pinter neng kalasan, pinter golek alasan. Ngono. Wah, tak kira nek kalasan. Ngawur. Pinter golek alasan. Ngandar-andar. Gedah. Ngawur ora. Mangga aku wis ora Dina Minggu
Dang apa ki taktuk-taktuk. Karepe arep dibalen-baleni ngono kuwi kok Jian. Apik tenan iki mau. Agnesia Nandasari Nurengtyas. Ya. Goleke pesainge kok. Pesainge sing megal-megal aja nganti. Sapa jenenge iki? Aja nganti sisiane kok mengidolakan wong liya. Kudu mengidolakan garwane dhewe. Ayo Purwalestari. Ha, ling ngemplok mengko. Men tampil di muka kita. Ayo. Di muka kita piye? Oh, kacamata wis mulai dicopot ki jengkelit barang ngono. Deloken ngene. Ngamuk iki kok. Pagi, Pak. Waduh, selamat pagi. Pagi. Ayo ki Nona. Oh, None to. None Belanda. Belanda. Nederland. Oh iya. Oh, Londo edan. Heeh. Ayo ngaturke apa? Kowe sing kira-kira gumyak. Ya. Lah napa, Pak? Hah? Lah napa? Lah apa sakarepmu apa? Arep mlayu ning toilet kono apa arep ngapa? Ayo wong lagi bar maem men medun sik. Apa jenenge? Apa? Bakmine men medun sik. Bajidor. Hah? Bajidor. Bajidor kahot. sing ngendang iso ora bajidor kahot. Iso ora, Mas. Bajidor kahot. Sing ngendang dadak ganti. Heeh. Lah napa? Sing Jawa napa sing Ganti sapa? Ganti si Nur. Nur Boy. Ame ngendange dadak jungkatan. Terus nganggo sepatu ket. Ayo malah ora muni. Ya bajidor kahot ora apa-apa. Ya. Men payu sing ngendang. Gunung Galunggung kecubung. Ya. Waduh. Hati-hati lho yuk, kuwi tok idahe mak kretek-kretek. Nggih, Pak. Ayo ora apa-apa kok. Engko nek tak bles. Men ketok gelungane tok. Tingil. Yuk digajul. Awang bojone kejeblos malah. Lah iya. Ora bola ki berduka kok malah gajul wae. Tok kaya oleh bungah banget. Kaya bungah banget rumangsane anggepe. Dar, Bos. Iya. Ana aku tak bales kok nek bojone kejeblos dunekke tingil-tingil ngono ki nek pas ngemplok mau. Dulu sak sendoke ngono. Yo, kaya ngapa, Gong? Rungokno. Gunung Galunggung. Kapungkur. Gunung Galunggung kapungkur. Gunung meneh loro, Truk. Ha iya. Samadang Katunjang. Ceritane Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki jejer. Oh. Ya ming rada gedhe Gunung Galunggung. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang nek digathuke tengahe ana telagan. Napa gathuk? Heeh? Napa gathuk? Nek digathuke kok. Oh, kuat napa? Kuat napa, Pak? Apa? Kuat. Oh, kuat. Ambok tambahi Gunung Kemukus. Berarti gunungnya telu. 3, 4. Oh, 4. lah napa?
Ana sing papat. Sinten? Aja nglirik lho kowe. Heh? Bisa dikapyuk bakmi tenan. Ning mburi wis ora gunung wis dadi montor. Ha iya. Dadi gambari montor. Mula aja lemu-lemu ta Tin kowe iki. Oh, yaene ya mangan kok kowe iki. Padahal yaene iki dilarang memakan makanan apapun kejaba panganan. Pripun ta, Pak? Lah ya dilarang memakan makanan apapun kejaba panganan. Oh, Tatin ya yaene ya bakmi ya ler. Ngarepe sajen ya ler. Wo kae tambah ndok asin. Mbok golek sik ndok ampek. Ayo. Ndok ampek niku napa? Mbah. Takon werna-werna. Telaga ki mau lho. Sang kawaya nyada. Sakawayana. Sang kawayana iki apa, Gang? Jeneng wong lho. Oh. Asline jenenge Sungkana. Oh. Rembecik di Rembecik. Rembecik iki dawane rembecek. Oh iya. Tangaku junjungan. Oke, bar iki beres. Oh iya. Wah ya penggemare Tatin iki ya. Kengko anu Mas Kangkon nyuwun sing nembang Tatin. Ora sembrono to kowe? Mboten lha niki muni dhewe. Gunung ya. Pula pundung tulis sungkur lan sungkan Tak ji tak tadi kewan teyang Tarim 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 makan kawayana tarima regawayana ngancik ngancik genji Genji niku napa? genji bojomu iki Kok iso, Pak? parapane ra genji Genji. Oh. dinega Kene parapane genji. Ora. ngancik di negara Sunda. Ayo. mangga awas
terakhir Tin, ayo. Ki pamundutan saka Mas Kangko, Mas Anom Dwija Kangko kae. Sing apa jenenge? Sing dalang sing ngadeg Suman. Ayo. Sing viral kae. Karo sapa? Mas Putut Wijanarko ya dalang kuwi. Sing viral dalang medun kepesing. Wis ngantel. Lah misuh-misuh wonge. Heeh. Yo. Ngaturke apa? Jaluke napa niku? Hah? Jaluke kuwi napa? Ora njaluk sik takonane. Tak fiskole. Waduh, fiskol. Fikol kok fiskol. Aku ki saking trampile basa Inggris lho, Tru. Dadi pikole dadi fiskol. Kok ya aneh-aneh to, Pak kuwi? Lah ya wong ben udah ora mayang kok do bingung iki. Oh iya. Terserah lagune apa sing penting tatin. Oh, terus gambar ndas. Ndase sapa? Ndasmu. Ki lho bunter-bunter nggon WA lho. Karo gambar jempol. Iya. Ya. Nagune apa terserah kowe. Lah napa, Pak? Apike? Aduh, kok iki teng krengket to? Ateng krengket, wayu teng krengket saya meneh kowe. Padahal padha lho. Kowe gawanmu akeh kok. Ya akeh ayu. Ya ora kok. Papat lho kowe. Mbok rasa mbahas kuwi ngapa to? Iya. Nek tom-tomen lho. Mulane aja lemu-lemu. Wong lemu Ora lemu jenis iki. Nek disetagane anu mburi. Ana wong sing duwe nang kene, ana sing ora, ngono ki lho. Kuwi nang kene sing ora piye? Jinise ngono kuwi lho, Mbak Neti lihat saja. Mbak Nek, Neti ki mbiyen. Masih saiki duwe ya. Mbiyen ana. Ana ki ra kudu lemu, ora kudu kuru. Ya ora gene Agnes kuwi lemu ya ora. Lah ya mulane. Piye ta? Wis lah terserah lah omongan ki ra ono entek kok.
ngeyel tur bodho. Ngeyel. Kok bodoh? Ngeyel iki ora ana anu lho, apa jenenge ora ana. Tak kasih tahu lho, nek lemu. Mah. Lah, Tempe nek aku gelem. Kasih kok tahu. Ora doyan. Ayo. aku dhewe. Dhewe. Lah itu golek kanca sapa? Bu E sama satunya itu. Wis ora wis kowe dhewe wae. Kok aku terus to? Lah jeneng kowe terus ki berarti kowe saiki dadi bir bintang. Lho kok bir bintang tok ora kok abek anu bintang. Heeh. Lagi do disenengi kowe. Iya. Nganti dalang-dalang kowe saiki do seneng karo kowe kok gelo ki kangko nyuwun kowe sing nembang pokoke terserah. Heeh. Nggih. Kula nyuwun lingsir wengi ning Rasadi apa kae jenenge? Rasadi apa? Rasadi nyanyekke. Digawe nganu mawon sing slow, apa dangdut slow. Oh, lincir wengi tak dong gendang dut. Lah ngono kuwi wae. Gendang iki kula bisa nendra. Terus pas iki dadi kunilana. Lagu lincir wengi iki nek dirungokke alon medeni lho, Gong. Medeni. Ya ajeng niku pas anu. Apa? Pegelang alit. Gelang alit. Lagu kuno. Ya ora apa-apa kan suwe ra metu. Hah? Wah, aku mau apa kleru. Sing nglerokke ki sapa? Sing do cangkeman ra wiyaga ta. Kudu aku ta. Heeh. Aku ki wong tertib e. Ya guys. Apa? Malah petan kowe iki tumonen apa Iki lho rambutnya sliwer-sliweri lho. ora apa-apa men mangke wae. Anggere ra kejenggit ra sampe. Seneng ngati. Mas Kangko mau nyawer ora? Sing tak jalukke aja kuwatir. Ya, aku ketemu tuh. kene sawere ngono. Ora dipek dhewe lho. Ora. Mong siramo. Urung. Oh iya. Wong nemu iki gampang mengke-mengke lho kowe. Bawa ngono iki ambegamu ketok lho, Tin. Lah iki waregene soal parmangan bakmi. Wo, ayo diutahke. Kok bar mangan kok diutahke piye ora? Tadai. Pat. Ya mando ngono mando tak otahne. Ora kejem-kejem Tin ora. Risang apa kowe kok ngrasani Tatin? Ayo, ora krungu lho aku. Ngene Apa lho. sa? Anu di Kamu bilang apa? gegere distageni gan kewer-kewer. Kuwi muni ngono, ayo. Wedi karo Tatin. Kuwi mbiyen ya duwe to kowe za. Tak ibasan meteng kok ora duwe. Asaya suda meteng malah kuru e kuwi. Kok to kok aneh ya nek aku meteng lemu banget ya. Asa karepmu. Ya wis, tak samong lho Tit, mulai saiki ra omong. Awak omong terus. Tekan ngendi ya mau? Syukur cah lalene kok gaya. Yen wis rina enggal ratri kangka dulu No tak oh iki mong sliramu tanah liya tak tresno
lahir. Kapane lahir kok ora ngabari? Lahir terus sing batin. Wis jam 3 kliwat lho kok mbulno meneng-meneng. Lho rencana kowe gara-gara tekan jam 4 kok. Oh. Terus kelakon tekan 5:30. Mayango dhewe. Kanca-kanca arep bali. Wis durung? Apa? Le omongan. Ayo sak ngarepku to. Dalange aku kok kowe ngatur dalang. Omong-omongan sak ngarepku ora sak ngarepku. Yo gek omong. Yo, titi bake apa? Jare ling serwangi. Oh ya gek muni kowe iki kok. Ayo gek nyuwara, Des. Desmo. Kok gunteng nganggo abang-abang. Nyita iki sing nembaske jenengan lho. Ayo piye to ya pimpinan sing Apa ya gonteng? Elek berarti. pimpinan sing tanggung jawab ngene iki. Kanca-kanca sing penting rampung kabeh. Oh. Ora ketanggu aku terus dekem meneng wae kok. Ayo sing jeneng penyanyi kolaborasi ro Kenalpot iki. Pas ngepasi mandek ya. Sambat sapa? Penggemarmu iki ora mung wong. Mesine mencintai kok. Ha iya. Ayo larase padha ya. Saking dene do seneng karo Tatin, Kenalpote nganti seneng. Gendang dung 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 tak. Kendange karo dikembangke ora mung Rada bater apa apa? Anu sing joget ming sak penake dhewe. Nek tok gawe. Ngawur.
Cie. Uduk. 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 Aku main kuwi kok. Ah, aku krungu lho. Ngene piye? Kentul ngono. Aku iki yo nyanyi kok ngrungokke senggaan. Lah ya ono sing nyelehi sapa ta iki aku? Lho, ora wae udu aku kae sing ngrebab kuwi sing mriki kentul. Kowe apa? Udu. Pengen kowe? Ora. Ayo. Cie, yuk. Kudu praneso. Lambene kedar. Mbane pikep. Anek duwe rak ya ora apa-apa. Oh, paling ora kaya aku. Apa? Hijet 1000. Lengerem nggo sikil. Ayo, bahan bakare damen. Anggere starter bul. Iya. Sampe. Pun nggih. Ayo bali nang gone. Titenan mas anggere kelimpe tak. Tak orek-orek tenan. Nek ora ya gayane nyeblek atine. Ayo guys, munggah mobil plek karo nggo pinas. Ora meling-meling. Janeng Warataya kowe. Oh. Mambang pantepasolan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur saketar
dene dongane engkung ler wowo sing pene panca Pepetoking ayam wana mrak manguwing pagagen Werkudara piye ora pangling iki kaya dene Atmajaku Gatotkaca apa dene Atmajaning Dimas Arjuna anakku lanang Angka Wijaya Koko Prabu kasinggihan mekaten mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka kepareng sowan wonten negari Ngamarta Abimanyu wonten timbalan Ngadawuwa Gatotkaca wonten timbalan Prabu Maradhyake matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta wale-wale menapa Prabu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwa Nayantaka ingkang wigatos Siwa semanggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kesuma pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Klimasada mugi kepareng sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma mangkah anggra sesumbar lindha pame gonceng kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal awel maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada nanging teko andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayu kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada nggir Tanjung Anom Kata Dyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamuntenmu sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel mila sakmangke gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada kula nyuwun pamunten
tinimbang sak mangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun bebasan putung kabandemna remuk kasawurna. Kula boten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi Paduka Prabu boten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Wah. Punten amit sang Klimantabi tirebena ing Laduni Demawaing Nawang Tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun mbok inggih turta malih Kyai Semar Badrana menika salaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa kula wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ana ing pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Kyai nyuwun pangapunten mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa nanging ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ora dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja klakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klima Sada tampan ana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kepareng Paduka Paman.
sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula aturi paringaken paman. Lekas kita linuteng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu yana tanah kolong jagat dewa Bathara Antarja Prabu kula ingkang sowan eneng apa Lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwanaya Antaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging ngendrinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klimasada, Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula. Dipuntus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Raya oleh binatang paresmaning jajalan sukertane baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine, kowe kumo wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manut, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradan. Sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradan jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala kuwi padha karan moteng-moteng tangan itu Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Pati. Maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah sira ngendarat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke Antarja.
Tresna. Inggih Kakang Prabu. Kula ingkang rayi Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarjaya maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sanjabaning daging sakjeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memeng mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala karo ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggering Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Ngono, inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten kabar ingkang kula tampi, Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharawuh wonten Karang Kadempel. Piye? Kakang Prabu ngedharawuh wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila Geni Wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil Kembang Wijaya Kusuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres Ndara Antarja to? Yo. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mung sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil
Aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalipun Semar Badranaya. Kilat tadet sayuran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar sumorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwan Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbuh kaya napa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padhang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta, Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggelang setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.